Nyuwun tulung. Menuwun napa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dinjloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males nggih ngestaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tanja. Nggih ngestaken dawuh. Sing jeneng di luar atmosfer iki apa ngene iki apa ya? Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Lah keduren iki. Le arep medun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi ujaring wong pinter-pinter neng Pamulangan kaya ora ana grasi tapi bumi. Ger kekinggilen, ger kinggilen. Koko Prabu saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dinten sakmangke paduka kepareng rawuh wonten ing praja ing Ngamarta netepi dhateng Nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhek sak kembaran atur Nawala ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu bilih kelenggan sakmangke rayi paduka ing Ngamarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati namung semantena Koko Prabu kepareng manglubirna sih samudra pangaksami menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang rayi Ngamarta kepareng ngamboyongi tedhak paduka wonten praja Ngamarta saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatos sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun punta menawi dereng wonten wiyos sing mangandika paduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta anggen kula wantun cumalena ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu jagat owasisane Bathara Wayah Bathara jagat yayi mestinipun mangandika ngados mekaten menika boten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang Raka Ndorowati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa ing Raka Ndorowati menika dados suwing para kadang Pandhawa lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka Ndorowati menika sampun kula tampi kanthi legawaning manahipun ingkang Raka mila sampun ngantos ingkang Raka menika katimbalaning wancirina nadyaning wanciratri kula mboten badhe selak malah sumengka sawanipun ing Raka Ndorowati daya-daya prapting dhateng negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebete manahipun ing Raka Ndorowati kejawi namung enggal tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darmakusuma wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu dadak atur Nawala dhateng Raka Ndorowati supados rikalenggan mangke ingkang Raka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta menawi kepareng kawerdaring kathah tumunten kababarna nanging menawi menika waditu menaping para kadang sentana Yayi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang Raka Ndorowati ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana menapa ta sababipun dene dinten sakmangke kepareng kula mboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu
menawi mboten klintu imbanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa inggih namung paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa punta sakadang Nyai Prabu kasinggan mekaten tumunten ngaturi paring dawuh mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun linampan dhateng ing rayi Ngamarta nuwun sewu Yayi Darmaji nyumpen menapa dene paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka ing Ndarawati Yayi Koko Prabu saderengipun kula mbabaraken menapa ingkang lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayine diandudah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten estunipun negari Ngamarta inggih Ngendraprasta menika wujudipun wana bebondotan ing winastan wana Marta wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Nalindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadeyan nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudidayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan ingga sepriki linenggan dening Kang Rayipun Darma Kusuma ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Nalindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendraprasta menika inggih negari Ngamarta menika usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun Anggara kasih ingkang rayi nedheng lampahi Sarenarite sesemek Ron Raja Mala bebantal bata Sarimbak ingkang rayi nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan boten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinenambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira namung kemawon andadosaken bingung raosing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih wewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat srana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka 3 pusaka gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raosing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kurang lilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira parandene sakathahing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinaya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadhahi pepundhen inggih menika Nalindring Ndarawati paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang mekaten Koko Prabu sakmangke mugia paduka paring pepajar dhateng ing rayipun Darma Kusuma menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira Koko Prabu Ndarawati Kresna kakangku Werkudara piye
Yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendikake dening barep kakangku. Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae. Mengko sing bakal ngupaya aku karo Jlamprung tak golekane ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segara medhun jurang yen perlu tak lakonane wonten syarat sing dikendikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa ngleksanakake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa. Semanten ugi ingkang rayipun Madukara Kaka Prabu. Kepareng sak mangke enggal kula aturi paring dawuh. Menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang rayi panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun Sarat Srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Kaka Prabu Darma Kusuma menika kala wau. Kaka Prabu Ndarawati. Jagat paisaning Bathara Wayaktura jagat. Nuwun sewu Yayi. Estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun Paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampahan ingkang sampun nglampah. Menawi tetelo mekaten Kaka Prabu wuninga wonten pundi dunungipun Sarat Srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira. Nuwun sewu. Menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres samangke mugi dados pancatan anggen Paduka saged ngleksanakake menapa dados piwelingipun Prabu Yudhistira. Inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa. Jernyatanipun Paduka menika Yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah gula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur. Kula nuwun sewu. Menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling. Wonten ingkang kagungan tuwin ingkang reksa kayu jati menika kala wau boten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Banda. Wah, Gajah Setu Banda. Werkudara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Banda kuwi sekadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan sira Dimas Harya Werkudara. Ya, pancen bener. Yen pancen kaya mengkono mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kakang Gajah Setu Banda aku sing bakal sowan wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Iya, dene Gandhik Malila Watucani lan Gilingan Mas kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watucani lan Gilingan Mas kuwi sejatine sang nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau nanging gandeng Sri Arjuna Sasrabau wis murut ana ing kasedan jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watucani lan Gilingan Mas mau tumuli disuwun wangsa marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babagan perkara Kayiwangan sing kulina mlebu metu Kayiwangan ki ping Janaka mengko wen Janaka sing budidaya ngupaya Sarat Srana saka Kayangan dene babagan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Banda kakangku. Yen pancen Setu Banda kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negara Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang gula wentah kelawan rasamu mangsa borong nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nun maring adhaku babagan ya kuwi Gandhik Watucani lan Gilingan Mas mau ndak pasrahke marang sira Yayi kepiye mungguh penemuning Siadi lan nggonmu ngulir budi supaya iwang pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Kaka Prabu namung sendika ndederek mung kari Wedi Malila ing mapan ana ing Kedung Tuntung. Werkudara nggih gandeng Wedi Malila kuwi mapane ning sak jroning kedung mula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah, ana loro anakku Antarja karo Antasena padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tanpa beda ing daratan. Yen Antasena aja ngondak mampir-mampir. Antarja wae timbalana mengko utusan supaya manjing ana ing Kedung Tuntung nyuwun ngampil Wedi Malila. Wah, iya, ngestokake dawuh.
Yayi. Syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Sinuwun Prabu Yudhistira sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih mekaten menapa ing dados piwelingipun sawarga Prabu Yudhistira inggih Sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Ndorowati tidhem madyaning Pasewakan Agung nadyaning batos rumaos bingah penggalipun nata ing Ngamarta nalika semanten parandene kendel nata ing Ngamarta datan mobah datan musik kaprawasa ing raos bombong nganti kaya Pratima kencana Pratima tesih golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Ngamarta kanthi kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane wegantir wadu jare wangeca nginang durung abange dulur manding dasaring pentala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkeping purka siban bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana madan ora kang jajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saking negari Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang mantun minggah datuleh karya cingak kang samya mulate kanca piyak-piyak ana dayo minggih jaluk dalan Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat yayi Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana. Monggo. Kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Penembaning Sukalima. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula napa ngestaken dawuh. Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Durna bapa sesembahan kula. Gondhong bleguduk swalu gembol sumarante habelah. Lha nuwun inggih Nger. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangya widodane skala. Sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngamarta. Anak kula anak Prabu Puntadewa. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda sarawuhipun Bapa Penemban Durna. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penembaning Sukalima. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki Nger, anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Penemban Durna. Oh, anak Prabu Ndorowati kasinggihan. Nering sambi kala sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta Nger. Nggih, sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih Bapa Penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki Nger, anak Prabu Ndorowati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa Werkudara. Ora liwat pangestuning wong tuwa kampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggonmu ngabiyantura ngersaning kadangmu tuwa anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Nger. Werkudara. Ya, pancen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Sukalima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu babakan Jaya Kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, Kowe njaluk ngelmu Jaya Kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawaning ati.
Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu, kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki ngen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teka mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teka. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teka mesti nggawa apa-apa. Kowe teka mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teka ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan Jongger. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh empring. Yo tau weruh empring. Empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ora duwe anak, ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Penemban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki. Kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujining murid sing ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridaning jemparing. Nganti titise ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau sowanan ning Sukalima. Manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna binjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil, bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin niki kula pundi nggo jimat paripin dayar ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan kula enggak. Oh iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ning negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ning bak. Ya kuwi Datulaya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki wonten imbalan. Mboyoja banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun, menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagiaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda. Sing tetek tangguh-tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-pener jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal keserimpet. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Menika ngaten nggih, Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak.
Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan. Mugi andhatosna ing kawuningan bila dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka, sedaya pejah kasulayah, garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar, sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lalampanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih bapa Mremban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Naminipun menawi cara sakmangke menika kenging wabah. Inggih. Bapa Mremban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon, dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit, badanipun panas. Enjingipun sampun boten saged dipun kukup, tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, nggih, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan. Mergi sami rebut boga, rebut wastra, karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa Mremban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiyang-tiyang ingkang sadyan menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumindak ing mboten sak mestinipun. Oh, larampan kados mekaten menika ndadosaken gempung bekalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten samangke nalika semanten utusan dhateng ke Bapa ing Sukalima. Bapa Panembahan Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang Bapa nglampahi tapa brata wonten ing sanggar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pangajap sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan boten kanyono-nyono lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kalian dewa. Mekaten Bapa Panembahan. Nggih. Dewa kala wau nyegat kalian kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten wewisikipun Mremban? Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumunten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapa ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa maluya, temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumunten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau nggegana ical saking paningalipun ingkang Bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih lesek wonten jebul kuwalik. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih meneraken anggenipun kewalik menika kala wau. Inggih Bapa Panembahan. Gregah wungu saking lampahi tapa brata
Tumunten kula matur sanipun anak Prabu Duryudana. Lah, bingung keng anglangan mergi sajeg jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun Wedi Malela ingkang kinarasrana inggih menika maluyakaken negari Ngastina saking pagebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumunten nalika semanten wonten ngendikanipun Pini Sepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Narendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budal wonten negari Indrawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Indrawati lah kok Indrawati suwung. Ngendikanipun aturipun para nayaka Punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Indrawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah dalah. Jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka Punggawa negari Indrawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nggih, mugi keparenga inggalih. Paduka paring kepajar dhateng Bapa Sukalima. Keparenga samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning Praja Ngastina nggih. Angger Prabu Ndwarawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Penemban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat. Bapa Penemban. Kula nuwun sewu. Menawi jenengan ndika Bapa Penemban menika nyuwun priksa babagan Wedi Malela menika kala wau. Kabedhaha dada kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun Wedi Malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Nadyan panjenengan menika Narendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sang Hyang para Brahmana. Sabab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapa Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawahing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun Wedi Malela menika kala wau? Mangke ing Bapa Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun Wedi Malela tumuli amboyong Wedi Malela wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, nggih, mboten angel. Lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu Indrawati namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh Wedi Malela menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh namung gampil to nggih Bapak Durna Wedi Malela menika papanipun wonten kene wonten mriki medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika lho menika rak gampang sanget to kaya menapa paduka kok mboten blakaken dhateng Bapak ing Sukalima nuwun mapunten menawi kula ngertos temtu kula blakaken wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa nuwun sewu menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan kula sampun matur to Bapak Penemban kabedhaha dada kula deta manah kula sedaya sami nyebat menawi kula menika titih sing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ingkang mangertos tegesipun dewa-dewaning gara menapa dewa boten saged gara dewa menika mboten sampurna dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan bloko ngertos menapa mboten? Lho nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapa Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentrempe dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngruda peksa. Mangke rumiyin menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Ndrawati menika mboten purun paring dawuh wonten pundhipun Wedi Malela, kula nuwun mapunten. Kula ngruda paripeksa. Lah inggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem nuduhake menyang ndi dunung Wedi Malela, ya kudu nganggo cara kasar.
Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun priksa. Anu. Main kasar. Beda ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula pilara men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kala wau Koko Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho, Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa pengestuku tampatna Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun piye sateruse piye? Kula badhe nyuwun priksa. Kowe arep nyuwun priksa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tembungipun kados pundi? Setyaki, kuwi mung intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyala karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku menyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem, mula aku nganggo cara arus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro dipulosara supaya gelem ngaku wonten dununging Wedi Malela. Sapa sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning dadaning Setyaki? Setyaki. Maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan bebitu karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki dari Senopati ning Ndrawati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Koko Prabu, Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndek niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar, nek kene eneng muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modal ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok kumalungkung sombong umuk. Wong kok ngungalke dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malela, Ratu Ndrawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malela. Gugu karepe dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojokan. Kajengipun, apa dianggep Setyaki wedi cumeh kunono sing ngewangi? Ora wedi. Cilik ya ngene iki cilik watu item ku ngentes ndas iso pecah. Werkudara, kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora usah wedi. Sinuwun Ndrawati wase aku ora rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa ning arep aku. Nutupi kekarepaning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang dununge Wedi Malela? Nek ora gelem ngaku nyandi dununge Wedi Malela, oh, kelakon ajar
medeni aku. Iya, mergane. Werkudara. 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 Apa? Arep tak kapake. Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, Kowe wani karo Nata Ndarawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. wah, ora. Nek ora didukke. Setyaki diudunke aja diumbulke kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngapa-ngapa sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusana dhewe. Wah. Ya bener, Durna kae iki gurumu. Ning ora banget-banget ngene wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik ning nek srawuhmu karo srawuh wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala ning nek srawuhe karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhani ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke Klentu kula. lho sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, Panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane Wonten Datulaya. kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sak kepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Engko ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran Sendika ngestaken. ampet-ampet kok ya mesti ketrucut. Lah dalah Setyaki iki ya pinter banget. Ngubeng-ubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratata. Kowe dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Arep ngopo? Wah, Prabu. Bapa Durna menika guru kula.
Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ra nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya mung lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta mau lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono ning kowe rasah ngewangi Durna ya. Oh inggih ngestaken jal. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Koko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene. Menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipundhakaken, nek Janaka menika gampang. Koko Prabu mangke mriko. Iya rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Puntadewa nderek mboten dengkul muatos. Arjuna ki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi ngantos merintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Koko Prabu Sembako ingkang nggaraken jengkar paduka. Budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kula nuwun ngestaken dawuh. Sadurunge sira Yayi nuruti kelawan karsaning siadi pribadi ndak jaluk tatanan para kawula. Aja nganti ana ing padha kasempyok ing aradan. Nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Purna gatining paranggilan. Sanata sukundur kedaton jeluk saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Palororo ing sami ngampil upacara ing keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggaling Sri Naranata wau ngaglah kaya anda mentang kaya gendhewa ngendikaning bapa menemban Durna kowe ingkang wani nggendak sikara karo bapa menembaning Sukalima ora sakokian gunung tanpa guna yen pancen ku arep belani karo Begawan Durnayu keroyoken Setyaki ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel Bondowani. Oh babamu ora mingkat sing arep aku tak tebak dhathamu ning marganing patimu Sinalina Prapting Lalis Karta ngarep.
Gatotkaca Swatama lho nungkak krama karo aku parat ora gelem nggawa bali barisan Kurawa lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kangge cobanan. Cina. Iya, Pakde Durmagati. Ndi cencake? Resni Wila. Bima Kuntil. Bima Kunting. Bima Kunting. Wani ngajal Begawan Duna jeleh nyawang gelaning jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan babangan. Antasena sirnakno matek dening aku. Yo, tibano. Oh, model tenan kowe. Tibano. Tinjong akhirnya Tibano. Hut! Hut! Wah! Hut! Hut! Huringang! Aja mbok siji bareng para legane maju terus. Ada. Waduh. Nah. Ada. Menos ratatanan. Tiba kok nibani makne cilik. Modar kowe. Aduh. Dur nun. Kena ngapa kowe? Selu dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju ta, Man? Ketemu kali Antasena. Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak apa-apa kula tonya lahi kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena. Aku. Oh kowe kula. Candhak sila kula babetke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok belakang. Kula tiba bluk ngoten niku kali Antarja dupak lahi kula dies. Kekeje Antarja kula. Kok kowe terus to kalan? Ha iya. Balung ngoten Antarja candhak sila kula babetke mbuli sut. Kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca. Mboten, Man. Lho. Tampani Gatotkaca teplek. Jak munggah dhuwur banget. Muing. Kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya? Kali Gatotkaca duncalke cul kleang nibani cengele wong.
cengelku. Maca. Iya, alhamdulillah. Kowe ora rumangsaku kok seneng banget aku nibani cengele mane cilik. Pun kula adab cuwe banget, Man. Kapan kula iso nglalani Pati Cengkuni? Yakin kula lagu lho. Pun sekecake, Man. Gatot kaca matur nuwun ya. Pancen setan tenan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki. Nek cara aku ora trima. Pancen kula mboten nrimake. Lha kok ku ngowani sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggep Durna niku wong loro saudon telu sarupan? Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener, Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Lho. Aja dianggep wong cepete. Iya. Momong suwe Cetha Setyaki. Setyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar. Kan mesake. Li. Li apa? Sanesane niku lho. Liyane. Setyaki diwangi karo Antarja. Wah. Antarja? Heeh. Antarja melu. Edan. Liliane Antarja. Ha Antarja wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarja Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro niku ora wani. Liyane Antarja Antasena Gatotkaca. Edian nggih wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tak goleki mungsuhe sapa? Nenek wonten wedok. Oh. Caidan. Nek wedok aku wong tuwa geliak-geliak. Dan tenan. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotaning para Sata Kurawa. Ha nek arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu ora milih mungsuh. Sapa sing ketok niku dadi mungsuh kula ajeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkem. Gugu ora leren-leren nanggapke dhek ngono piye? Ha iya. Sapa sing ketok kekonangan Setyaki? Asu. Ajur kumar kuandane legarane. Wedhus anta. Perdamaian. Pak Citraksi. Antasena pancen ukarane. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke Dudu Durmagati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah. Garukaca rene. Piye? Gatotkaca rene. Iya. Karo wong tuwa orane ya? Iya. Wedi aku. Mripate kaya arep gogrok. Kang? Nggih. Goleki Pak Citraksi. Ana apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku Gebuta Garukaca iki ora takon nguntir sirahku.
Nek aku buta rembugan. Kon rono, Kang. Ngestokke dawuh Pakdi, arep kocluk ning gawe Pakdi. Iya. Kocluk dasmu kuwi. Oh. Krungu Kang. Iya. Siwa. Heeh. Bekti Kulawa. Tak tampa. Tak tampa. Bapak ngestune Pakde tampanono. Kula pun dinggo jimat paripit ning kasantosan. Heeh. Gatut-gatut. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakde Mudurmegati? Inggih. Tok uncalke. Inggih. Kok iso pas cengle pateh sengkuni. Mapan kula inceng. Dian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok aku ya tulungono. Barengipun aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung nguncalno pasno mbun-bunane patih sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbolno sing dhuwur perno sinae patih sengkuni. Ngestaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. La ya saiki. Wah. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbono penerno sirahe patih ora geceke saka dhuwur. Sedika ngestaken dawuh. Aduh, edan iki jan lakon apa iki? Aduh, Citraksi kowe perang kok nganti kesonjombaya aku melu barang ngrasake lara. Edan. Gatotkaca wong ra tatanan. Ngapunten, Mak. Mak, jelek neng sirah. Kaya arep petil-petilo ora sengaja. Gatotkaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Gatotkaca. Lah kok Gatotkaca niku wong digdaya, kula niku miting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah? Kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo nama niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus tekan dhuwur mentit ya duncalke cul. Kula wis kleyang kebuanter banget. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. Ya ora dadi ngopo. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Mboten, Man. Estu kula niku ngabekti kalih Paman Arya Sengkuni. Kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun Paman menika kanthi mboten kasengaja. Kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Man. Ora apa-apa. Lho. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, Man, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasole. Sencaki tak ajare.
saestu napa? Tontonen. Hatiku kok enggak enak. Ketoke sepate Sengkuni maju ki mengarep gawe srana mbam-mbam bales karo aku. Oke, nah masalah. Nek ra tata-tata kleang-kleang seseko dhuwur arep nibani aku bacok cengele. Ra mudar aja dincak-cake. Eyang Pati. Iya nggih. Aku tak takon karo sampeyan yen nggih. Inggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mengsah kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Eyang Pati. Ngandel ora. Menungso dapure kaya panci ngono kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Ger, Wonten dawuh Eyang. kula nyuwun tulung. Menuwun napa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dinjloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males. Nggih, ngestaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tanja. Nggih, ngestaken dawuh. Sing jeneng di luar atmosfer iki apa ngene iki Pak? Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Lah keduren iki. Le arep medun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi ujaring wong pinter-pinter neng Pamulangan kaya ora ana grasi tapi bumi. Ger kekinggilen, ger kinggilen. Senang di sana, senang di mana-mana hatiku senang. Wedhus, wedhus. Cit, non. Rene, sedih kok. Iya. Kowe kok ngerti to? Lho, kula niku wong limpat seprapat jagat wis tamat. Dadi kula ngerti paman Narya Sengkuni melayu ajeng mungsuh kalih Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip. Kok arep perang karo Garukaca? Mati. Mesti memeng arep bales kula. Kula tanggap nggo nyilih bendho sing nggo dodol degan. Sesampeyan kok kaya suwe le medhun. Aku ki njaluk dunggahke sing dhuwur ki malah di luar atmosfer. Napa? Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis klera-kleru. Wong tuwa ora tau pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sesampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gedhe kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para Sata Kurawa? Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter goblok ora jamak-jamak.
Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Gleleng ora jamak-jamak. Rambute nganggo digarit barang anggepe. Nggo dalan tumol. Ayo wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Wong iki ra ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lah kula jengkel karo sampean. Gugu karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Lho kentos malu gempol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi salah dadi wana. Ora ana sing iso dijagake para Satakura gedhabyah tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngrebda. Ora ana gunane babar blas. Mang semikir dhe mate. Setyaki Antasena Gatotkaca Antarja kuat nadai Kyai Cundamane mekuru karo kae babar. Mboten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula. Mboten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawanipun Begawan Durna. Ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki. Rupak wani jembar wani. Alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajrih. Kula aturi nyawang dhateng Bapa ing Sukalima kula sampun ngliga pusaka Kyai Cundamane. Menika diwontenaken Gunung Jugruk. Tamake segara iso asat. Nek ming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Ndarawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun medhi malela. Kula mentala kalian panjenengan. Ora Bu, Lelanana. Setyaki ku sik sabar. Malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya dikaya ngapa yen siadi kena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna Margalayu. Kula mboten ajri pejah. Percaya. Nanging emano marang kahananmu. Iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Ora Bu, mangke. Wis to, kowe aja ngiyas karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati. Bapa Penemban. Wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapa Penemban sampun boten sagedipun ndhakaken kampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu, Nata Ndarawati ya iso murka. Monggo kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol beda ring Kyai Kesawa, kula iso wujud buta ing dhuwure 7 gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning pati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka, monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunahing satru murka. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadigdayanipun Kyai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Panjenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pejah. Ingkang ngendika sinten? Lho, kula Nata Ndarawati ora iso mati. Lho, sebabe batrene serep. Mboten perkawis menika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun tamanana Cundamane sedina ping 7 kula menika mboten badhe pejah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana, nek sampeyan isih iso nyawang graring jagat, kula tak ndelok kaya ngapa wonge. Terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Lho inggih kula nglenggana kok nggih.
Panjenengan najan kula tamani Kyai Cundramani panjenengan boten saged persedo wong nyatane panjenengan ngliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pejah. Oh, tentu panjenengan boten gesangaken kalian kula. Lah, wong mungsuh durupke niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati wong sing dijangka wong perang ki antaraning menang apa mati. Namung menika. Lah nek panjenengan pejah lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh durupke meneh mati durupke meneh. Nggih, pancen menika mboten badhe rampung-rampung. Nek pejah nggih sampun pejah, sare ngaten kemawon lajeng. Menawi pejah nenggo gesang wah menika mboten rampung-rampung. Menika mboten sae kedadosanipun. Inggih. Nek telah mekaten lajeng saenipun Bapak Panembahan ingkang saged dipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun. Kemanten Bapak Panembahan Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Sampun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke mindak boten prayogi. Menapa-menapa ing saged dipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kalian kula. Dados menawi paduka Bapak Panembahan Durna menika ngupaya Wedi Malela sampun saged sinebut naminipun Wedi Malela. Tartemtu wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat namung gumantung Bapak Panembahan Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa mboten. Menawi mboten inggih salaminipun mboten badhe pinanggih. Ning nek budidaya Gusti paring pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Panembahan Durna. Oh iya, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta gembrang-gembrang yen ngandika Werkudara nggih kaya kesaguhaning Syadi duk nalika ning Parapatan Agung. Yo, aku ora bakal selak. Tumuju ning alas Tik Brasara ana ing guwa Sela Mangling aku tak ketemu karo dulurku tuwa Kakang Setu Bondo. Nggonku bakal nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket Senggul. Iya, Werkudara. Koko Prabu. Kula ingkang badhe sowan dhateng Kayiwangan nyuwun ngampil gandhik Mas miwah gilingan kencana. Arjuna sing ati-ati. Antarja wonten timbalan. Kowe mapano ning Kedung Tuntung. Ing kono ana Nalendra ing nguasani Wedi Malela. Lho. Nyuwuna ngambil sarta yen perlu nyuwuna saperangan Wedi Malela kinarya syarat srana. Wewangkunaning para Pandhawa nggone bakal mbangun bangsal Prabayeksa. Lho, ngestaken dawuh. Werkudara Janaka Antarja gandheng kabeh padha terwaca nggone nampa lan dawuh pangendikaning Rata ing Darawati.
Padha budhal Dimas. Njaluk pangestu. Sing ati-ati. Nyuwun pangestu. Iya ya Janaka sing ati-ati. Oh, nyuwun pangestu. Werkudara Janaka Antarja Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Sing pranyitna ya Dimas. Yo. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Ladal. Nadyan wis mataun-taun nggonku ora sumurup karo kadangku. Iki ora pangling. Kaya Werkudara ingkang prapta ana ing Guwa Sela Mangling. Yayi kadangipun Kakang Padhararja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula nggonku sowan ana ngersaning Kakang Setu Bondo. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Setu Bondo. Ya wis tak tampa ora liwat. Pangestunipun Kakang Tampanono ndak gegem dadiake jimat paripih dayanana ing kasantosan. Werkudara janur gunung kadingaren apa ta sababe? Dene sira Yayi tanpa cecala luwih dhisik sowan ana ing Guwa Sela Mangling. Ana ngarsanipun Kakang ya kuwi Gajah Setu Bondo. Mongko arang-arang siadi ngaruhake lawan pun Kakang luwih-luwih tilik kan kananipun Kakang. Nadyan pun Kakang lan siadi iki padha-padha siswaning Sang Hyang Bathara Bayu. Nanging siadi ora nate rawuh ana ing Guwa Sela Mangling. Lah kok sak gedhakan iki siadi rawuh ana ing Guwa Sela Mangling. Werkudara, apa to kang dadi darunane? Setu Bondo kakangku. Wale-wale opo? Ndak rewangi aku munggah ana ing gunung Candramuka kene sarta nasak telenging wana tik brasara kang wigati mung kepengin pinanggya kelawan kadangku tunggal bayu. Ya kuwi Kakang Setu Bondo. Ora ana lemu kejaba nggonku sowan nyuwun kawelasan marang kakangku ya kuwi Kakang Setu Bondo. Yayi. Siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Lah kok siadi matur kelawan pun Kakang nyuwun kawelasan babakan apa? Nadyan aku wis mukti ning perut sing Ngamarta nanging minangka dadi nayaka lan dadi kadang nata-nata nalindring Amarta ya kuwi Kakang Puntadewa. Mula nalika semana Kakang Puntadewa dawuh kelawan aku yen to entuk dawuhe ya kuwi Jim Yudhistira ingkang maringi negara Indraprastha kelawan para Pandhawa supaya para Pandhawa mbangun bangsal Prabayaksa ing mapan ana ing jroning kedhaton negara ing Amarta. Gandeng sing dawuh kuwi sing duwe negara ya kuwi Jim Yudhistira. Nadyan wujud Jim nanging banget para Pandhawa nggone ngaosi marang Sang Nata Prabu Yudhistira. Mula sak dawuh perintahing Sang Prabu Yudhistira Pandhawa semedya bakal ngleksanani ya kuwi mbangun Prabayaksa. Sambung ora pete apa kelawan pewangunan ing bakal dibangun dening para Pandhawa. Wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan ana ing telenging negara Ngamarta kelawan pun Kakang ana kepiye? Merga syarat seranane aku kudu nembung karo Kakang Setu Bondo. Nembung kelawan aku apa sing bakal mbok suwun? Ora li kejaba mung kayu jati wungu pelet deket sembur ingkang wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Guwa Sela Mangling. Entuk ora entuk dina iki bakal ndak suwun yen Kakang Setu Bondo maringake tegese kowe tresna karo adimu tunggal bayu ya kuwi Werkudara. Nanging yen Kakang Setu Bondo ora maringake, wah ora sah ngaku sedulur karo aku. Yen perlu dina iki aku ngruda paripeksa sepira kekuwataning Kakang Setu Bondo bakal ditandingi karo adimu Werkudara. Jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang adal. Wah
Lah kok kumandel ucaping Siadi kalawan pun Kakang. Upama ta aku ngukui marang kayu jati wungu ingkang dak tunggu ning gol Sela Mangling. Mestine iki mengko bakal dumadi daredah antaraning Kadang Bayu ya kuwi pun Kakang lawan Siadi. Yen to nganti bakal dumadi daredah kaya ngapa dukane Wang Pikulun Bathara Bayu tan wurunga bakal honyang Madyapada. Merpeki kelawan pun Kakang apa dene sira Yayi? Mbuh sapa ingkang diluputake? Supaya aja nganti regejegan antaraning pun Kakang lawan Siadi, pun Kakang nglilani. Wah, kowe nglilani. Ya, lahir batin. Lahir batin pun Kakang ikhlasake kayu jati wungu. Mbok bedol, mbok boyong marang negara Ngamarta. Nanging pun Kakang ora bakal melu-melu nggone bedol kayu jati wungu. Lakon ana dhewe. Yen ana bobol boroting lakon sangganan dhewe. Ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Babar pisan aku nyuwun pangestu lan amit sewu. Aku tak mapan ana ing sak mburining guwa Sela Mangling. Papan kayu jati wungu nggone mbok tunggu pirang-pirang taun. Bakal tak jebol, bakal tak boyong marang negara Ngamarta. Werkudara ana piye? Surti ting hati-hati duga-duga digawa Jaka ya bocah cilik Yayi tak dongake mu gelem karya. Ya, sentuh bondo kakangku. Enten apa, Gus? Ora wonten Karang Kadempel kok semu suntrut guwayanipun. Nggih, Ndara, kepareng ingkang abdipun gareng Cemadong Dawu. Nggih, Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadong Dawu. Kepareng ingkang abdipun Bagong Cemadong Dawu, Ndara. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ngerti lamun dina samengko Arjuna diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta mituhu dawuh timbalaning Koko Prabu Darmakusuma. Yen to Koko Prabu Puntadewa nyumpena nampa dawuh pangendikaning Sang Prabu Jim Yudhistira, para Pandhawa kinanyasa ya kuwi wujuding bangsal Prabayaksa. Utawa mbangun wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan ana ing telenging negara Ngamarta. Nanging mruhanira Kakang, kabeh mau ora bakal lakon lamun tawa panggil reruba ing wis dingendikake dening Sang Nata Prabu Jim Yudhistira ora kaleksanan. Napa sing dingendikake sinuwun Prabu Jim Yudhistira duk nalika semanten? Ya kuwi Pandhawa kudu bisa mujudake Gandhik Malila, watu cailan gilingan mas. Mongko mapane ana ing kayewangan. Yen to Arjuna ora nganti kelawan Kakang Semar, tangeh Wang Pikulun Jatimurti maringake ngampil Gandhik Kencana Malila sarta gilingan mas Kakang Badranaya. Semare Koden Prayatna
samuriris eko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah mek neng kayangan kok sampean iku dadak repot tapi kula dherekaken Gus mengke nek Bathara Guru plintat-plintut mboten ajeng maringaken napa sing mangsuwun ngampil mang pasrahke kalih kula mengke kula ajari maneka semare katen prayekna semuriris mereno sumebang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkanikara saketar kene dongane engkong ler wowo sing pene panca om
bebetoke ngayam wana mrak mangwuhing pagakan Om Oh Mastunama sidam skaring bawana langgeng wayah ulun Arjuna padha kanthi Arja saprapta kita nggih dan sami naring kawidadan niring sambi kala pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka luntampa dalah permadi padha kanthi Arja saprapta kita nggih inggih pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya luntampa mangesti luntampana ya kula panengah kula mendinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Ismaya ya tak tampa Guru ngastune wong tuwa tampanana kula mendinggo jimat Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur Entrada tak tampa pangestuku tampanana ha inggih kula pundhingga jimat Arjuna ana parigawe apa dene jeneng kita ngabyantara ning ngarsa ulun maradegake matur ingkang terwaca pukulun semban kula wale-wale menapa anggen kula ngabyantara ngersa maduka ewang adi pukulun sayekti mituhu dhateng dawuh pangendikaanipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinampiran kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta nanging sedaya menika kala wau boten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun boten kepareng amaring ngampil ingkang winastan gandhik malila watu canilan gilingan mas pukulun suwan kula wonten suka laning penggalih paduka Iwang Adi pukulun maring ana ngampil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sakmangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun miat langening kalangkiwan aklar pandaan moncar tinon lir kekonang surmsara tetahan padhang kasor lan pajaring purnaming gekono dasaring mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun gandhik kencana watu cani sarta gilingan mas kuwi tontonaning kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa nggone mituhu kelawan sabdaning Jim Yudhistira kinembangipun bangsal Prabayeksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ingkang kudu mudhun ana ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing jana luka mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumurun gandhik kancana watu canilan gilingan mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani ing Kakang Semar nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sakakean gunem sing tanpa guna aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darmakusuma mula sing njaluk utawa sing nyilih aku nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora nek ora mbok wenehake lah apa lakon kowe wani nandhangi kridaning kakangmu Ismaya Janaka ya ora kurang akal sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya Kakang Narada sampun dipun paringaken kemawon mangke mindak damel gara-gara wonten ing kayiwangan Kakang Semar ingkang ngampil iya aku sing nyilih bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa
Nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking gandhik watu kencana miwah gilingan emas. Nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole. Nah ngaten tontonan kasuwarganing sampun dika aturaken dika ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta. Rak ngono dadak kangelan ora. Gunjang gansing langit kelap-kelap aton lir kincanging risang maweh gandrung gancanging carita glis kang munggel kawi Sang Arjuna miwah Kira Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngampil gandhik kencana watu cani miwah gilingan emas saking kasuwargan Kayangan Suralaya kocap ing mapan wonten ing Kedung Tuntung. Sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati sigra nglebur bumi ada kaget atiku ing atasana jalma wantah teka iso manjing ana ing telenging kedung iki sapa? Nyuwun pangapunten menawi paduka ndangu kaliyan kula menika Raden Antarja putra ing Jodipati. Mila mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Kedung Tuntung menawi dipun parengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Kedung Tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kyai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga Kedung Tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sami kejawi namung dipun utus punden kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil Wedi Malela ing mapan wonten dasaring Kedung Tuntung. Samangke mboten kitang sekedhik kepareng kula badhe amboyong Wedi Malela menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa. Ingkang badhe dipun bangun dening punden kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Walah jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngampil Wedi Malela kang mapan ing dasaring Kedung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngampil. Raden Antarja. Tak paringake aja ming kowe njupuk sethithik wujuding Wedi Malela kang mapan ing Kedung Tuntung. Boyongen kabeh Wedi Malela ing mapan dasaring Kedung Tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari.
Triwikrama sang naga Bagindo. Eling-eling nalika semanten wayahing sang Nagaraja ya sang Anantaboga dupi Triwikrama ical wujuding sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung Suratamtaha. Bareng Triwikrama wujud naga gedhene sak bongkoting ngedal. Ayo Sayung Sari, kaya apa aku sing tekaning pati. Ha, lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Wah. Punjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo Sambata. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wenehi urip nanging wedi malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih Raden. Tantulasa maring Sang Resi Jahnawisata Werkudara. Nggih. Arjuna wonten maring dawuh Antarja wonten timbalan. Piye mungguh kabare nggone sira Yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi ndak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kaleksanan nggone bakal mbangun Prabayeksa. Wah. Kayu jati wungu pelet deket sembur tak jebol saka guwa Sela Manglek. Gandhik kencana watu cani gilingan mas sampun kula beto saking Kayewangan. Wedi malira sampun kula beto saking Kedung Tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Ya. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malila. Singkirna dhisik mengko dipenggalih ana ing jero Kedaton Negara Ngamarta. Yo ngestoke dawuh. Werkudara pancen Kresna ki tukang ngapusi. Karene ora ngerti wedi malila pamane menyang nganti kok saiki wis padha entuk wedi malila. Oh, aku piye Werkudara supaya iso nyirep pagebluk sing numpamane negara Ngastina. Wah, wedi kali praga isih akeh golek kono. Wah.
ngarsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsu mirat kena soroting surya mega lan gunung sedaya syarat sampun kasembadan inggih Yayi. Kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, paduka Yayi nenggo menapa malih? Sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur. Gandhik watu kencana cani malila gilingan mas. Wedi malila sedaya sampun cumepak. Sak mangke kanun paduka Yayi Prabu. Mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madelan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayaksa sak mangke boten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna mugi-mugi sedaya pangandhawa pangandika paduka dipun mireng dening Sangya para Jawata Yayi.